Mbak, aku ndek mau ujianmu piye? Enak sing gampang, enak sing angel. Lah dek mau kowe iso garap ora, Gong? Alhamdulillah ndek mau aku akeh sing iso nggarap. Yo alhamdulillah, aduh dengi bengi jona wis iso sinau. Cak, kowe lagi ngopo? Cah omah iki medeni lho, kowe ngapa do nongkrong kene? Loh, sing ngomong sapa? Sing ngomong tuh Gimen. Tukimen iki sapa? Pakmu? Pakku Santoso kok. Adanine piye? Jare ning putih-putih mencolot, nek ketemu tak patak sirahe. Alah, ora percaya aku. Aku langsung yo, tamu yo sik ya. Cak, jangan ngerti. Bayangan putih-putih. Masa awan-awan ini putih-putih? Tenanan pura kuwi. Tenanan iki.